Oe o, oe o, timun sikarane ayo bangun negarane. Ilmu iku kalakone kanthi laku lekasela wan kas tegese kas nyantosane setya budya pangakesing tur angkara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, Masya Allah. Piyai semanten kathah kok salam sama sekali setunggalnya nggak ada yang jawab. Jawab dalam hati, Mas. Lah iya. Kula bali malih Bapak Ibu, salam itu wajib dijawab bagi yang mendengar, kecuali salamnya orang sholat tidak boleh dijawab. Kula bali malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun kunjuk dumateng sayaning para lenggah para tamu kakung miwah putri sesepuh pini sepuh aji sepuh ingkang satu kinurmatan langkung-langkung dumateng pamengku wilayah Bapak Ketua RT Bapak Ketua RW setempat beserta jajarannya sarmati lumeberipun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari ngaturaken wilujeng siang sugeng pepanggihan sinarengan kadang-kadang campur sari Garangan Elit Community pangarso dene penjenenganipun Roko Mas Hengki makarya senarengan Alkalin Audio son semundang ugi dipun garaken langsung lumantar 2 channel sekaligus wonten cerah foto dan juga bogel cakil sragen ngelep ora nul dirile nul iki kok ya kuota tenang yang tak bayar 100 kok nyambut gawe kok juga didukung Genta Buana gensetnya Indonesia full solar. Kalau dengan sang menika sowan pikantuk pakurmatan tinimbalan dawuh saking keluarga agung Bapa Bawon dalasan Ibu Amah ingkang sampun kepareng netepi darmanipun tiyang asepah hamalakramaken putra ingkang mijil putri menika Diayu Bella Nurhayati ingkang sampun kalampahan dhaup kalian Bagus Dadang putra jalu saking Bapak Oben dalasan Ibu Titin mugia kagem pengantin kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah enggal dipun paringi momongan ingkang soleh ugi solehah amin. Bapak Ibu para tamu undangan semuanya yang kami hormati, tentunya kesempatan kali ini Garangan Elit Campur Sari didukung Tri Widyawati seniwati ini pun 3 Bapak Ibu kaulo tepangaken setunggal pokok sawiji kadang seniwati ingkang nyengkuyung Garangan Elit juga kesempatan acara persepsi pernikahan Mbak Bella dan juga Mas Dadang didukung wedding organisernya Semar Mulyo dan juga Mas Joko atas Bapak Ibu ingkang badhe ngawontenaken resepsi pernikahan khitanan lahiran syukuran Mas Joko solusinya silahkan menghubungi Mas Joko. Nah mereka didukung artis-artisnya Garangan Elit. Kami perkenalkan satu persatu yang mendukung Garangan Elit kesempatan kali ini. Paling kanan didukung artis kelahiran kota Wonogiri sukses
Swanipun Diayu Anjar Setyawati. Harangan elit. Wilujeng siang Rahayu. Selamat siang Mas. Sehat toh? Alhamdulillah. Matur nuwun kepareng yang guyung garangan elit dipenakke sik Cahayu. Sinambung kadang Seniwati salajengipun made in Kota Cilacap Jawa Tengah. Swanipun Diayu Ragil Saputri Bogelwati. Nambah 500 semetu gareng jane ya. Lah ya nambah 500 gareng joget kene. Sinambung. Aja do rusuh sing buri kuwi. Lah ya kaya drum barang ora tambah ya teko lho kuwi. Juga didukung artisnya Indonesia, Ibu Negara Garangan Elit. Nek ratu ini kan sing kono. Ibu Garangan. Ora. Iki mbok-mbokane Garangan Elit Pak Bu. Tanpa enten iki Garangan Elit tidak terbentuk seperti ini. Swanipun Diayu Fani Ratnasari Bogelwati. Bakale telung dina nyiarke cah iki ya. Tekan sesuk. Ngono bosen apa piye Mas? Kowe ra ngrasane bolak. Jane sing ngrekrut jenengan lho ya. Kowe ra direkrut ya melu dhewe. Kula piyambak pangandali wara Ki Bogelwati Prayitna mijil saking Kota Bumi Sukawati Sragen asri saking panggungan Garangan Elit Alkalin Cerah Foto Bogel Cakil Sragen dan juga Genta Barat Jaya Indonesia ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng lelanggan segala senambing laras campur sari Harangan Elit Kompo titik. Ipun sigarane ayo ngopi bareng-bareng. Sing sayo sing rukun. Ini salah satu kelebihan dari Ibu Negara Garangan Elit Community nek neran rombongane dhewe iki nek ninden ki cakepane bogel tuwek elek kaya kethek ngono. Diaturke atur pambuka lumantar lelagon manut Garangan Elit You and Me sound system.
aku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Aku panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya. Lihat kebunku penuh dengan bunga, ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua mawar melati. Semuanya mabuk. Karangan elit spesial Pak Deku Gepeng yang di Kalideres. Ayo ya. Goleki ati kang musna ana ngendi dunungmu wong ayu. Aku kepaksa kelangan ati iki rumangsa rinu jet asik ning kabeh mau kersane yang gede. Aku kang sisih tetungga tandha bukti katresnanku. Duh wong ayu sono anglebur dosaku. Goleki ati kang musna menyang endi dunungmu wong ayu. Aku kepaksa kelangan ati iki rumangsa rinu jet. Anak anak saya
tresnanku duh wong ayu srana angkat dosaku sing mirsani ni 156 Oke ya. Masya Allah Bokel. lagi gino barang ning kene iki ora tau Nyawur. iki setar saya lagi kuwi medine coke kok nyekel mic oke engko bar iki nyekel mic ya Mas lagune manut telingsingan entuk garawane wong liya entuk Sing bayar sapa? Ya. Oh iya banyu langit Mama. siap oke nanti habis ini banyu langit nggih Ya. diaturke Umpama Slow. matur suwun ya. Nggih, matur sembah Mas sampun nggih Mas. Karangan kali. Mas Joko. Mas Yono. Mas Kirun. Pak Meni, Mas Kirun, Diki, ayo sumangga loro ati kalih. Dadi wong priya kurang apa aku iki gone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambani dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelane rasa tresno liramu ra bisa njogo tentrem pangajapurina lan bengi bola bali mbok aja nglarani ati
iso ditambani. Dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelaning rasa rasa tresno sliramu ra bisa njogo. Suwun muga paring ana eling eling marang keluarga tansah sumanding ayem tentrem pangajak kurina lan bengi bola bali mbok aja nglarani ati. Aduh, matur sembah nuwun. Sitok-sitok ajar gaya. Aku takut digunakan dengan hal yang tidak Kaya baik, ngene, Mas. kuwi cah los, cah anu ning pegawe lho iki. Oh, pegawai apa, Mas? Perpajakan. Oi. Neng ngopo sliramu teko ninggal aku Mas Wakit kaya putus
saiki lanjut terinsingan. Oke, kira hae Mas. Neng ngopo sliramu teko ninggal aku Mas. Kaya kaya Pak Meni Ayo, Pak asing Pade Parmin Mas Pade Joko Pade Admin Terima asing Ayo. Ati parani ngoyo-ngoyo jarine wis mangkat di enteni ngoyo-ngoyo jarine kok wis tekan kono di mana anak saya warna-warna pandawane nadyan durung ketemu dhewe duka-duka panuwune mau urung semene wae Lo Mas nganggo HN Mas. Bukan aku loh Mas yang nyuruh Mas. wis engko agak blonjo selamat pedhot iki ora Kan wes mau. wis bareng ayo Dek Biarang sampun papanggih. mau Oh ngono. Pak Parmin iki kelangenane kangene ati Tenang, Kyai Wonogiri Aja konco online. Transfer engko. aku arep kalem Aja ngono. celintisano dhewe Ora ngono lho, Mas. timbang iku menyesal Ngono kok ngambek. somrido Wis tuwek ora ngambek. ngambek aku Waktu kutu. bodoh amat waktu kecil karepmu gede karepmu Waktu ku kecil. gak pengen karepmu nih aku Aja koyo ngono-ngono ae kok nesu lho, Mas. matahari terbenam hari mulai malam terdengar mulai pengendang bosok nih gawa bajidul tenanane ranggo irama tiga perempat Koko belum di malam minggu, malam yang indah sekali. Ya bernyanyi, sambil mana? Angkat kakimu, goyang pinggul. Di malam minggu, ayo goyang sampai pagi. Ambe belalang kupu-kupu siang makan nasi rangem sirapaten
kowe sepelan karo tukang kendang ya nih. Setelan no ya. Ya yo, bokongmu mrene tak, bokongmu mrene tung. Persis nih. Kok aku sesuk dicorot curiga. Ya coba jenengan. Jenengan coba. Ini ya Mas. Iya. Sing apik ya. Plek pasaran. Iya. Aku sing nyanyi jenengan sing goyang ya. Lah iya ta. Bisa tenanan lho ki. Iya. Mau sapos. Umpaman aku sesuk pensiun tak aku sanggup pensiun. Ya. Yo. Aja semelang bagus Lan jenengan muni apa ora? Halo. Coba lebokne jenengan. Lah ya suarane dadi nglokor. Coba. Apa lho apa ora? Gak kendang gak apik warung minggu. Apik. Aku titan aku. Aja nesu. Dino kan dadi MC kalem aku. Sabar. Ya, wis saiki tak hindari saiki. Pengen demok ngendinya. Rumangsamu. Sawedok kowe arep demoki nggonku ae. Kurlit. Sumpah nek kowe ora niatmu kaya ngono. Cilik ae kok yo. Cilik yo ben. Ya ampun, peltu. Peltu ki pembantu len satu. Rumangsamu peltu nempel metu apa piye? Masukin, Mas. Mah, ora masukin aku. Aja nesu. Ben nganggur sisan kowe. aja semalang Aku matur nuwun karo pengendange lho, apik tenan sumpah. Ya ora, kowe bosen karo aku apa piye, Mas? Matur nuwun lho, Rik. Ngono aku ora trima aku angel aku. Angel aku. Angel aku. Iki Wis napa mawon sedaya nggih mboten napa. Ampun ngoten to jenengan. Dek, Pak. Asik. Tak gendong kemana-mana.
rasa aku kudu tambah karo sapa Tak suwun rino lan wengi Moga-moga Gusti ngejembani Saka pananggonmu bali Iso kumpul kaya kuning taun nono windo nono ata enteni ing pucuk ing tresno balung nangka bebasane among katon-katon sliramu